Mutia Sulistyo pijer ngincangake alis rukun Islam jan terus tresno sesideman tinggi apa gong foto iki kaya pemilihannya lho kaya wis rasa nganggo spot ayo nyekel mic lagi omongan iya aja duduk ngatekno men ketok bagus mbok menawa mbok wedok nonton yang live streaming kok wah pacarku ganteng banget ya ampun wow wis cek sik. Pripun Pak Dalang? Nah, mboten pripun-pripun. Alah ngene iki iso neh uga. Ngopo? Ora apa-apa. Ya ngene iki jebul yo medeni ya jebul. Medene piye? Lek ning ngarep debok iki kok wondel lho, ngene kok. Kok kademen apa kok sasus-sasus iki? Beda rasane beda. Rasane apane sing beda? Senengane kok mancing-mancing sing ora-ora to kok iki. Nganu nggih Mas, nyanyi ya. Bawa wae. Wah. Ora apa. Yo ngajak duet ya, duet ya. Duet. Yo. Yo, milih. Senengku Mbak Anteng mari. Nah, to kandhane kok. Tetep Mbak Anteng nek kon duet iki apik dhewe iki Mbak Anteng. Enggak lah, enak Mbak Lintang Kairo, Mbak Lintang Kocorum. Nah, dan tersangkane iki kowe to sing bengok kocuru-kocuru ket monggo. Iki megang ati. Apa? Kebles pipit po? Kebles pipit. Iya. Ora apa-apa kok. Gek wis ngopo iki? Jenes sing ngadram wis kan. Apa? Ki derek milio. Karo Lintang kok aku diserang netizen. Ora. Kapok aku, Ding. Ora. Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh to. Digantung nang kono aku. Ya Dek Lintang ya. Nah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas. Allah. Jan Mamas iki mengko ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok ninggal wasiat ora arepan. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Kono gak ada orang bukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah untuk keloro-loro. Ora kok aku kok. Orang guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Puas. Lah ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Nah iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Mas Gadang? Wong mau ya ditawani Mbak Anteng lho. Tinggal ngompol. Ngompolan lho. Wes. Yo. Napa tembangnya napa? Apa, Ding? Monggo. Aku ki bawa wae, bawa mau. Aja. Bawa Mas. Duet apa? Napa? Duet anu. Lintang Asmara. Waduh. Request lho Mas, request Mas. Oh, Ding requestmu Ding. Singkong dan keju apa ngono. Bawa mawon.
bawa mawon. Aku seneng anu apa kuwi, Ding? Apa? Apa? Sesideman. Sesideman. Seneng sidem-sidem wae. Sesideman kok. Senengane jebul sing sidem-sidem. Ayo Mas Gadang. Piye to kowe iki? Kon bawa kok malah matruk. Ngewel sikilku aku. Hah? Ngapa? Ora apa-apa. Ngewel sikil ya? Sebentar, Pak. Mbut. Asumene iki lho, Mas. Ya Allah. Wewe. Lho nek wong munggah arep ana wong munggah gunung, Dik. Lho. Heeh. Arep nyawer ketoke. Ora kok ku mesti harus dolan-dolan sekitar kene iki. Oh, wis ngetokke amplop. Menjelajah Mas. Loh, balik maneh. Wiwitane Nderek sang kepek. Oke. wis toh mulane sesuk meneki ngati-ati. Lungguhe nugelke kursi. Yo gek nderek sang kepek yo. Nderek sang peke Apa yo priya gabus. priya bagus kang olah budaya Kota gede. sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayung-yun Sadate. wis misro ta sekali. Ngisro ya Mas ya. Piye to? Aku seneng kisro kok aku kok wong kok. Selendang. Ya aku malah lali ki mau. Mesah dadi Oleh ngono. tumbuh lah tutup ya segini gimana. Selendang kuning Mas. Selendang kuning Kangangke siji. kang saking ukir. Lah kuwi wis ditonton kok yo. Kangangke lurus ulat. Tine. Lu ora misro to, Dik, kowe. Tuh, ya wis yo. Nah, Nek ngegem marah-marahi to, cemburu. Marah-marahi senengane kok. Walah. Ih, kowe. Yo Kang. Swara kurang permono. Dene Kang. Suara kurang permono. Oh iya, Dik. Tiah Sulistya. Bijer. Sing gendir meh kleru ya. Jadi Pak. Ayo. Bijer Pripun, Mbah? ngincang Beneran ati. apa, Dik? Ale. Oh bener aku. Wah. Kleru. Oh iya berarti. Wah jelom. Ding ding. Lo Mas Gadang kuwi Suara lo kurang marah-marahin permono. lo. Neng wasis ngungrum angungrum marang bendoro Tiasu. Tiasulistya pijer ngincangake alis Rukun Islam jan. terus tresno sesideman
Ayo Mas Gadang yuk. Liwat kincanging kali sumeng tandar anglandang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih
sampun, nggih. Sampun. Weh Mas Gadang anu requestnya Mas Gadang. Berdiri lagi. Aku kon ngopo meneh, Dik? Wis tos. Yo. Gimana Mas Gadang? Bon. Ya. Napa imbo malih Kuwi. Wis bos. Wis senengane mbok kowe kok. Senengane pindho to. Aku iki kademen lho ding iki ding. Kemulan. Adem. Lah mulane beraktivitas, bergerak joget. Heeh. Lah mau ora joget to ya? Biasa wong to wis. Olahraga malam, Mas. Nah, kowe Pikiranku terus nanti gedeng iki. iki nek yamene iki pikirane do elek-elek, Dik Lintang. Ampun mancing-mancing ndak. Oh iya maksudnya itu olahraga joget ngono lho Mas. Oke. Biar sehat. Nggih. Ya to ben ra kademen ngono. Nah, Nggih. Sudah. nggih sampun. Sampun. Nggih. Ya wis sampun. Nyo, semesoknya. Nyo. Aku ikhlas lahir batin dengan aku, Ding. Tenan. Nah, toh. Terima atur nuwun. Wis kaya ngono. Matur nuwun yo lecah bagus lah, Cek. Bagus Ya, tenan. Padha-padha Mas elek lho piye. Aku dunek kita bagus ya gleleng no aku no. Iya. Ora ae kowe. Ayo tak unggahke kene sisan malah. Kalucuban lho kajane iki. Nang sok elek. Lambene iki elek kae iki. Kaya wayangan kepiakan karo dhewe nang omah kae wah jan. Saisane. Tragedi dadi kae lagi buronan kok kae iki kok. Sopo? Kae kancaku kan. Buronan ngopo? Wis ana pokoke. Nek kepo nganggo buka nganu channel Dalang Seno. Kepiakan dalange Ki Wisnu Aji Prasetyo. Pas gara-gara pokoke ning ngono kuwi. Pas mase niku maju mah Mang Puter niku wah. Wedi gawe wisan. Lah bar kuwi mulih lho. Wis ratapan kok kae. Iya. Jam pira iki? Isih jam. Wah, isih setengah 3 isih suwe. Isih iso sak lagu meneh ya. Tinggal penutupan. Tetep nek penutupan ki. Nah, toh, aku ora omong lho iki. Aku ora omong lho, duet ke. Duet ki karo Mbak Agnes. Wela. Ben entuk aplaus saka sing ngrebab. Ora. Hah? Oh ya berarti Mbak Eka. Terus panggah aku ya, jane aku wis kemo sengit aku. Oh pasrah berarti oke Mbak Eka dan Mbak Anting. Ya. Ya. Ya dituruti mengko ndak mencep. Ndak cemberut. Ya. Jumeneng ya jumeneng. Yo kanca-kanca. Ayo para pesindit. Ayo. Iki enggak disepoti ya. Weh lah wis ngene iki wis malah gayeng kok. Wih lah sih pengen nganu meneh apa? Nyanyi meneh apa? Lah nembang apa ora? Lah iya, aku ki omongan karo Mas Gadang. Oh alah. Hati-hati alon-alon. Lah tenan ora to? Kita bayi lanang mboten. Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe. Wes pokoke sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh putih teng. Malah main nih lho, Bu. Hah? Main nih lho, wis ben. Kok saiki kowe dadi bandar. Bandar apa? Kotok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. Bener, sama Dek Lintang Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gade? Derek. Derek. Nggih. Sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya.
Anyang-anyang. Anyang-anyang. Oh iya. Niki nyuwun pengendangnya nyuwun ayang-ayang. Oke. Pengen joget ketoke. Ayo Rene joget. Kendang karo joget, kendangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Yuk langsung mawon improvisasi. Yuk. Oh nggih nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Kae migunani ya ya. ayo kliak-kliak ngono lho. Ayo. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kok biyen. Sing ngenong paling tua. Tapi keren loh, tapi luar biasa. Ngece, anteng ngece. Jiwa muda ya. Ngeremehke. Ngapuse. Loh, justru nek wong saya tua ki lak ya saya merbawani to. Hayo kaya Pak Parjo Kenong. Iya.
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Wis pas jam 2:30 kliwat seprapat. Wis iki, Rok, ya wis cukup ngene iki le guyon le gogojekan. Karo neruske laku kae deloken kae. Sebo kae, Truk. Ndoro Ayu, Wara Sembadra karo Wara Srikandhi. Kepareng rawuh ing kesatriyan Tanjung Anom. Ayo nyaket sowan rono, Gong, ayo, Gong.